Monggo Pak, kepareng beksa. Monggo. Katur monggo Bu Yesi, Bu RT kepareng tindak ngayun katenggo Bapak RT. Monggo Bu Yesi.
Uga Mas Yanto hi wagian gentungan Mojo Gedang Sugeng Laras Kerawitan Margo Laras makarya wonten dalamnya Pak Payino Tawang Mau Bu Pahmi nak rada gandol coba seneni lagi nyanyi iki tenanan kuwi lah biasane niku langsung petok kok niki telingsingan niku lho ki piye apa ora nggo anu telepon sik Sherlock gak pas ketok lah wong mbekane MC-ne Sugeng coba lah ya ta wah salah info Mas Suwar yo barang sampun papang kita nyatane jowo atine angati wakata pisahan nyatane cara padha tresnane yo penake Mas jane lo margo laras tibake ya elok margo laras. Elok. Karek sing nyanyi. Oh ngaten nggih. Iya. Tambah sing nyanyi jenengan. Yo aja pegandolne pasno wae. Oh siap.
Untungnya sing nyanyi ora Mas Gunda. Yo. Barang sempur panggilan hanya tani jero lula hati akan pisahan hanya tani jero padha tresnane. Sampun, Bos. Iki gandeng neng suasana gunung neng Yo, ayo digoyang Mbak Siti. Goyang dalam. Goyang tipis-tipis sampai bawah Mbak Siti. Asik. Ha-ah. Melaran.
wis ora krasa lewat tebakangan aku titip sayang tresnaku nang sliramu ora iso ilang Apa lali apa pancen wis ra ngerti sadanane aku mung tansah setya ngenteni enteni baleni endang manis esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku matur sembah nuwun Kakang Pak Menteri Budaya
padha mesakne yogane ngolang-alik. Oh, injih. Adoh-adoh. Mungkin ndak jarike suwe. Seger bisa Mas Gogo kewagian. Tak lelo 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 ledo cemenang ojo pijenange anakku sing ayu rupane. Yogane ketoke kelegan ya, mes semen guyu kabeh. Larase penak. Monggo Mas. Monggo majeng mriko kersane disuting. Dalem.
nasi podang andutut ati kepanan ora madu ati kosan saya daturun tasrani sepikat puluting bendo yo digoyang lamul yo margo laras lo iki gayange pakmu monggo pakmu kaluyuran ora krasa iman yen ngandeli sing nyayang ayang-ayang tak sawang lenco ing gampang akhir kancatan tak indi saka dademen sarame ngoceh dheweke ngalih masuk seret ireng ibu bunga atiku kegimbang liyan ayen nasi podang andutut ati kepranan ora madu ati kesan saya daturun tasrani sepikat puluting bendo Nggih wau 200 permintaane 2 lagu. Saya setunggal mau napa Pak? Kalih Mbak Fahmi ketikane. Margo laras. Ya. Ala iya iya, ala iya iya. Karo jonggrang kowe ayu tenan. Apa ya Bandung? Ora muka yen aku nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wadya boyongan. Jaga Bandung, kowe aja kumalungko. Ora. Barang iki kanggo aku durung rampung. Apel pati nang Mas Prabu Bupala
Tamunya Pak Waino juga luar biasa. Masuk Pambeyan. Karo jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Cakrawatu kowe aja kemaluko barang iki kanggo kunyurangko apela dadi Kangmas Prabu Kupala kanggo sedo abu ing wana segara yo Tobat-tobat kowe wanita kembaran. Ora ngerti yen Bandung lanang jaga. Putra Prabu bekek ratu Damarmoyo. Aku duwe aji sakti penuh asa. Asa kobren manut pasaku kejaro. Joko bantu aku duwe babana 100.000 saiki kudu dadi Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Nyuwun pangapunten Pak Margun, suwantene agak mboten saged ya. Iya penake Pak Mul yo Bas Margun karo bergoyang kuku kae apian karena abang joget kalih jenengan iso mupeng-mupeng teko ndi-ndi. Nggih, mangga. Kula mawon. Catetan sakjroning ati. Tatan luntur asaya marati. Aku kowe dadi garwa. Marga lair ning kubur asmara.
Mangga ditutup. Dalam. Suarane rak. Ah, mboten napa-napa. Penting jogete ngleter. Catatan sajroning ati. Datang luntur saya marahati. Aku kowe dadi kermas. Amarakain ini kutuk asmara. Sampun. Pun marem to Pak Mul. Pripun? Yo, yo, bleget. Monggo katur anak wedok wonten toko hijab. Mbak Sipa, Mbak Nadia, Mbak Suci, Mbak Amel sugeng ngelaras. Ya, masuk. Na enak neng omahku mledak. Tangi-tangi yen wis dicepaki. Piring kebak lawuh iwak berenang. Kebul-kebul wedang kopi pahit iki. Ana pring-pringmu wae manggis. Sambel gedut Sambal gedut karo langgat langut. nyambi udut Anyambe udut akabur kaya badut. mantuk-mantuk Amantuk-amantuk laras suarane utut yo. elok sing digagas Elok tenan marga laras. Wong jagake kayane sing wedok teko lunga ora disapa kaya-kaya wis pasrah mongso buka. Awang mukti aja dimereni. Kabeh kuwi Akase kowe Gusti sing maringi. wis bojane Awos bejane abaja dewe-dewe. muga-muga Moga-moga bisa awet saawase. monggo Mbak Nadia, Mbak Suci, Mbak Amel, Mbak Sipa, Margo Laras, goyang Mbak Fahmi. Goyang Pak Marco. Oke. Margo laras. Na enak neng omahku mledak. Tangi-tangi yen wis dicepaki. Piring kebak lawuh iwak berenang. Kebul-kebul Ya. wedang kopi pahit iki. Ana pring-pringe owa manggis. Sambel gedut Sambal gedut karo ikan mikut.
muga-muga Muga-muga bisa awet salawase. Sampun, nggih Bos. sembah nuwun Pak Bayan Darno jane elok mari